Yo rasa. Numpak dhuwure pangisore go. Numpak dhuwure nang isor tumpaki. Oh ngono. Ayo lo. Dokumentasi bos, dokumentasi pengambilan terop wane wong duwe gawe. Rasane anyar ya biasa lah. Kok mas? Kok sih? Melakukan wani berapa minggu? Gih, panggah wani itu mas. Dalamnya ngepres lo? Gih, mas. Loro ya? Loro bos. Ayo saya malam munggah yuk. Saya malam munggah. Kisah perut saya gendong putul neo. Iya lah kan penana tuh etan jalannya halus. Beli kok. Kabel ngene lho. Ayo, ayo alon-alon. Aku harus percaya karena sopir ya pokoknya. Harga hidup tuh tau ya. Lagu rancang sopir lah nanti gue. Gak tuh kayaknya aja. Duduk baru. Yo. Sing bergaya bene. Redup. Tapi liran kayak betah aja kan gurine pol. Yo aku juga mikir aku yo. Tapi bilah. Ini macet pulang ya kereta kereta, kereta plek kereta. Iya ya, pelakian deh. Payo mas toki. Alah. Itu motor
Nih iki Pak, sementara kan siap perang. Pancene kursi tok gentenan. Dra. Dra. Ya Dra, maksudnya di. Oh, Pak. Kae, Mas, sambisan kok, Mas. Dan kan kan tok gentenan nek berteman. Yo rasa biasa ya. Iya. Ki adat iki adat. Mungkin iki ngono sumur. Denane iki sumure sing mang sing digawe mang. Larang banyu kene guys, Bojonegoro. Tutup kok mending yo. Entar nggih. Iki lah tutup. Emek bonggol gedang ya, bonggol pisang dinggo gawe jenang. Ada wong Jawa Timur Jenegoro iki ngene iki, Lur. Era iki cedo. Jenegoro wis diomong-omong tek. Ya dusane kucing. Lah ya. Aku kudu sapa ae? Yo. Iki yo. Lah kira-kira ora wete gedang rubuh iki. Yang barang dijegol nek karo rubuh nek. Ora dijegol yo ngadeg. Mbocahi kamera iki lho. Njaluk bonggole gedang lek nggon jenang. Walah yo wis ra popo. Gedang apa lek iki? Nah, gedang adeg ora ana wohe iki ra popo dipek. Ya wis. Wes. Jadi sana ketul. Up. Up. Bunda segle kiwa yo kiwa kabeh. Lho lho. Oh alah. Pak dhuwure pangisore go. Numpak endure nang isor tumpaki. Oh ngono. Leru nang ngantek numpak kok ning isor. Iki cek lajang lho. Iki nggo ana sing dadi fotok. Iya, iya. Mane menyok iki. Heeh. Gak matok jirono. Gak matok to. Iku mane. Iku barang ning ngono. Bocane nang sego. Kan saya bener lho. Kan saya bener. Kinggon wedang iki. Wesan ngene iki kok. Kandang kuwi. Baju ge. Heh. Ngon kuwi ndeng-ndeng. Iki lho le. Aku pengen nang ngono. Gosek do urung iki lho, anggek gowo cok bakal iki lho. Gowo cok bakal. Ora terkabok jenang ya. Jadi kalau nak
banyu mop ora. Iki kompore jane tiga dalore iki. Halo, halo. Ketambah, Mbah.